Mulya Sekar Mareswari. Ada Dance Audio, terima kasih. Ora gampang ngomong lelah kondisi aku wis nyoba ikhlas nanging apa malam oni nampa kasunyatane tresno kowe bisa dek wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa perasane kembang mekar ono ing ati nanging tutup aku sing Sekar Madungga Sekar Mareswari memang betul Anda dan Saurio Sound System orang penak di Bali kopi kotak tese dodok orang gampang ngomong lelah aku wis nyoba ikhlas nanging apa lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumane wong kono. Aku semambil, oh,
sing tak tompo babasane kembang pacar ono ing ati nanging kudu aku ning wedi Hatiku percaya kowe pasti bisa nilai aku sumanding wong liar ayo aku sumanding wong ya jaga